Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alqa'il 'alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil ukama al-adis wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, langkung-langkung sateng putra wayah almaghfurlah simbah Kiai Raden Alwi, samudayanipun ingkang sansah kita takzimi, panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Toha Mansur selaku Rois Suryah Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang, panjenenganipun Bapak Kiai Ali Munif lan para kiai-kiai sedoyo ingkang kita takzimi lan kita dereki. Ngarsanipun para pinisepuh lan para sesepuh, langkung-langkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah, Bapak Muspika Kecamatan Bandungan ingkang samudayanipun tansah kita hormati, sumrambah dateng hadirin wal adirat jamaah pengajian ingkang mugo-mugo sedoyo tansah diberkahi dening Allah. Pun paringono kesehatan lahir batin, dipun paringono umur panjang ingkang barokah, dipun paringono kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayah dados solare ingkang sholih-sholihah. Wonten ing pungkasan mugia kita sedaya dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarso Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika, kula panjenengan sedaya pun takdiraken Allah saged kempal sesarengan wonten majlis pengajian dalam rangka pengetan haulipun almaghfurlah Bapak Kiai Abdul Kholik Alwi ingkang kempal kita alhamdulillah mboten manggihaken alangan sunggal menapa. Muga-muga pakempalan pengajian siang menika estu-estu pikantuk ridhanipun Allah ingkang saged berkahi kita sedaya, manfaati dateng kita sedaya awit donya ngantos minjang akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu lan para rawuh, cekak aos matur bab haul. Haul niku sajane bahasa Arab maknane taun. Ning nek wong Jawa ora muni haul muni kol. Ha nek kol niku mobil. Ya. Nggih ta nggih? Kol niku mobil. Nek haul niku setahun
atau pengetan setahun sedane ingkang sampun sedo. Kados dinten menika haulipun almarhumlah Bapak Kyai Abdul Khaliq ingkang kaping pinten ya Gus? Pinten? Walu likur nggih. Walu. Oh, ngoten nggih. Nah niki berarti kita sedaya menika mengerti haulipun almarhumlah. Nek menurut pandangan Al-Qur'an tiang sampun pejah niku ana werna loro, Pak. Ana wong ki sakwise mati ora oleh dihauli, ora oleh dikirim, ora oleh ditahlilke, ora oleh dijalukke ngapura dosane yang Allah. Ning ana wong iki sakwise mati oleh dikirim, oleh ditahlilke, oleh dijalur ngapura dosane maring Allah. Jadi ini ana wong kondo, wong mati iki ora kena dikirim mergo tahlil ngirim wong mati iki bid'ah dolalah. Kuwi jenengane kocluk. Ya. Ora delok Quran. Quran niku ngendikanipun wonten werni kalih. Ana wong mati niku sing ora oleh dikirim, ora oleh ditahlilke, bahkan malah haram. Niku ana. Ning ana wong mati sing sakwise mati dikirim angsal, ditahlilke angsal, dijalukke ngapura dosane angsal. Niku Quran cethole dawuh kok, Kang. Tulung jajal disimak mangke dibuka Qurane, nek menawa kleru kula dielike. Wong kula wong tuwa akeh laline. Allah niku dawuh nang Al-Qur'an ngaten. Walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Allah wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah dadi wong mati sing oleh dikirim, oleh ditahlilke, oleh dijaluki ngapura dosane maring Allah, niku pancen wong sing mati niku netepi agama ngono lho Tun. Paham napa mboten? Lah nek sing ora oleh dikirim sing kok ngopo? Allah dawuh ning Al-Qur'an, wala tusolli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala kubri. Uang mati ora entuk disolati, ora entuk ditahlilke, ora entuk didongake. Niki nek panjang semong sing mati niku mau ora netepi agama. Paham mboten? Anjur agama apa? Ya pokoknya liyane Islam. Wong Islam liyane Islam ka agama werna-werna nang Indonesia kok. Nggih napa mboten? Nang Indonesia iki agama werna-werna. Liyane Islam iki tak etungke yo. Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, keri-keri iki Dharma gandul. Ya ta ya? Malah meneh sing luwih keri meneh gandulan Dharma. Iki pokoke liyane Islam iki mati ora entuk ditahlilke mboten angsal. Ane kula ningali ngendikane Imam Nawawi. Imam Nawawi niku ulama Indonesia sing lenggahe nang Mekah, sedo wonten Mekah dipun kubur wonten Makkah. Mpun nate ziarah mriku, Kang. Sesuk do tileki rono. Nggih. Nek sampean arek tindak nang Mina numpak mobil niku mesti liwat nggon pinggiran sareane Imam Nawawi teng Makkah. Imam Nawawi niku ngendika ngaten. Wong Islam niku ana tingkat-tingkatane. Dadi cara sekolah ki ana kelas-kelase. Imam Nawawi dawuh sing nomor 1 wong Islam sing kelase no kelas 1 kuwi diarani Islam kamil.
Islam napa, Pak? Islam kamil kuwi islame sampurna. Corake kaya dene islame para sahabat. Islame para ulama-ulama sepuh niku islame sampurna. Sakni sore iki ana Islam nakis. Islam nakis niku islame sudo. Contone mboten sadu-aduh kula. Kula niki ngukumi Islam kula nakis, Kang. Apa sampean iki lak kiai to basa nikun? Iya kabare panjen kiai. Ning kula niku ngukumi Islam kula dhewe nakis. Alampun kaji wis. Kula niku kaji yo gek ping 3 alhamdulillah yo. Yo wis tau umroh gek ping 7. Ning kok iso nakis? Tak aturi preso niku aja kandhak-kandhake wong ya niku. Kula niki salate nggih ajeg. Poso Ramadan ajeg ora tau muka. Maca dzikir ya ajeg. Ning senajan kula niki ngibadahi ajeg, salate ajeg, kula tak hukumi nakis mergo kula niku saben dina lenggelendeng ijeh ajeg. Kok ngeguyu? Sapa ta sing salate ajeg ngelendenge ajeg iki sapa to, Kang? Sapa? Masyaallah. Jadi sampean bareng ya iya. Ah, ngono mantep aku kek kancane, ha. Nggih to nggih. Lha niki dadi wong ge senajan ibadahe ajeg nek maksiate dhe ajeg, ujar kula islame tetep nakis. Paham mboten? Lah terus sak ngisore Islam nakis, iki nacara Imam Nawawi ana sing diarani Islam murtad. Napa? Murtad niku ya bahasa Arab. Maknane balik wingi-wingi salat ning mandang siji wektu kepojok leren le salat. Ana apa ora? Wong memantu wae ora salat kok. Ya ora. Dadi wong iki nek ahli salat banjur leren iki namine murtad. Niki murtad. Lah murtad niki nek sing maknani wong ahli kirata niki maknane ora balik. Murtad niku nek cara wong ahli kirata maknane umure bantat. Ngertos bantat yu. Corake ban motor kuwi lho. Ditutuk mendal. Dicokot alot. Leres digodhog ora iso. Isane ajur kapake. Kapake. Wong murtad ya ngono kuwi dobong. Ya, niki ngendikanipun Imam Nawawi. Lah pertanyaanipun wong murtad niki nek mati oleh dipokoro cara Islam apa ora? Niki pertanyaane. Jawabane Imam Nawawi, wong murtad mati iki iso dipokoro cara Islam atau ora? Garek gelok penyebab murtad. Tapi cara Imam Nawawi penyebab murtad ana loro. Ana le murtad niku mergo keset. Njur sing nomor loro le murtad mergo angas. Murtad mergo keset iki contone ngene. Kang njombok salat, Kang. Wis maur aku kuwi wis ngerti nek salat ku wajib. Wong aku ki wong Islam ning mbuh aku lek arek lekas salat kapan. Niki lale ora salat mergo napa? Keset. Nyek sing angas. Kang njombok salat. Lah salat-salat ta ngasu. Aku tak rewangi salat arep tuku tipi ora tayeng. Ramang salat-salatan. Ana ngono kuwi nantang neraka ben kabeh-kabeh nang swarga ndak nerakane lega. Iki naminipun angas. Lah nek wong murtad niki mergo keset cara pendapate Imam Nawawi nek mati isih oleh diupakara cara Islam. Nek murtad niki mergo keset. Isih oleh didusi, diulesi, disolati. Dikubur, ditalkin, ditahlilke, dijalake ngapura dosane, tasih pikantuk. Nek murtadi mergo napa?
Ning nek murtad iki mergo angas, Imam Nawawi dawuh, nek murtad mergo angas, nek mati haram didusi. Haram disolati, haram diulesi, haram dikubur jejer wong-wong Islam. Lah terus priye? Imam Nawawi dawuh, nek wong murtad mergo angas mati, pakak kekire muni ngono. Wah. Jan keras banget Imam Nawawi. Nek kula mesti mboten pantun Kang. Senajan murtad angas aja pakake kire. Wah wong kok mesake ya Kang ya. Nek cara kula ya aja pakake kire. Terus priye nek cara Mbah Solihun? Nek cara Mbah Solihun nek murtad mergo angas aja pakake kire. Nek ana blumbang sing amba. Nang kono lelene dumbu akeh. Ya kuwi cemplungke kono wae, idep-idep ge nglemokke lele. Ngono lho, Dul. Ya. Niki nek murtad mergo angas. Dados wong mati iki ora kabeh oleh dikirim lan ora kabeh ora kena dikirim. Dadi pilah-pilah. Mula nek sakniki ana mubalig pondok tidak perlu tahlil-tahlil apa itu? Tahlil itu bid'ah dolalah. Ki cetha wong iki burung ngerti maknane tahlil. Nek muni tahlil bid'ah dolalah iki wong iki goblok, burung tau ngaji ilmu sorop. Paham lho boten? Tahlil niku bahasa Arab kan. Nek cara ilmu nahwu ilmu sorop niku diarani isim masdar. Isane dadi isim masdar iki kudu ditasrif saka fi'il madhi. Tahlil niku makna apa fi'il madhine saka tembung halalah. Manut wazan fa'ala. Nek dadekke fi'il mudhari dadi muni yuhallilu. Halalah niku fi'il madhi maknane halalah. Wis maca la ilaha illallah sapa wong wis maca yuhallilu. Lagi maca la ilaha illallah sapa wong. Hane tahlilan iku kelawan maca la ilaha illallah temenan. Lah maca la ilaha illallah kok dibid'ahke dalile saka ngendi to? Ayo. Ayo jajal golek dalil. Tahlilan niku maca la ilaha illallah temenan. Wong Gusti Allah ki dawuh kok Kanjeng Nabi ya dawuh afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha il iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan kemangga wonten ing siang menika kita nderek hormat haulipun almarhumlah Pak Kiai Abdul Khaliq. Kula niku kelingan banget karo Pak Kiai Abdul Khaliq niku. Sing terakhir kempal kula niku ngaos teng daerah dhuwur nggon Kali Angkrik. Niku Pak Abdul Khaliq tindakipun mriku dipun jemput kali panitia. Terus ngaji sareng-sareng kula. Sareng konduripun Pak Abdul Khaliq niku ngersakaken sareng kula. Pak Solihun kula tak derek sampean, monggo. Kula nggawa montor gerobak. Kalian beliau menika ngasto wineh kopi saka Kali Angkrik niku. Dipun paringi tiyang Kali Angkrik. Kula lek ajeng derek sampean niku kerorek nggawa wineh kopi Pak Solihun, monggo Gus. Tak terke sempet tekan dalem. Wangsul mandap dumugi iki kula terus. Lah niku nang wulan ruah nek mboten kliru niku. Terus kula wulan Sawal ki kon ngaji nang Bandungan Jurang. Kula dumugi mriku tiyangipun sami mboten wonten tak takoke, "Donang ndi para sidole ngaji? Sios Pak Kiai, nini nembe somo takziah. Takziah nang ndi? Teng Randucanan. Hasil sedo sapa? Pak Kiai Dul Khaliq." Kula terus njatak bablas mriki nyolati riyin. Bar nyolati terus kula medhun nang Bandungan niku ngaji. Niku kula kelingan persis. Sidani Pak Dul Khaliq. Jadi ketemu kali kula terakhir niku wonten Kali Angkrik bareng-bareng ngaji. Saat ini alhamdulillah kula sampean isih padha kelingan karo Pak Abdul Khaliq ya. Sampean tak kandhani ning aja omong-omong wong. Nek ndelok ngendikane Allah nang Al-Qur'an, wala tahsabannal ladzina kutilu
fisabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Kowe kabeh aja padha duwe penyono nek wong-wong sing urip-urip agamane Allah iku mati. Beliau iku urip nang ngersane Allah direjekeni. Dadi Pak Abdul Khaliq niki urip iku nang ngersane Allah niku direjekeni dadi wong sugih. Mboten mati, isih urip. Ayo, sapa sing ora ngandel? Sing ora ngandel ngacung. Tak kon nusul. Mangke nek nang kono Mbah Abdul Khaliq niku ora sugih. Ora ketemu sampean, sampean bali nemoni aku. Ayo, niki ngendikane Allah. Dadi para ulama-ulama menika estunipun mboten sedo. Nang ngersane Allah niku tetep urip direjekeni dadi wong sugih. Dene kula sampean kabeh nderek-nderek hormat kaule para ulama iki ora ana liya. Kula panjenengan namung ngadang-adang luberan barokah. Wong Pak Abdul Khaliq niku upama ora tahlilke sampean barang iki nang kono sugih kok ngarep bisa dibakat dadi wong sugih. Hadene kok kula sampean nderek-nderek tahlilke ngene lho Dul. Niki napa namine? Gelas. Senang jeruk gelas ini apa? Wedang ya. Kebak kan ini? Gelas wis kebak wedangnya kok aja dijogi terus iki ben apa? Nyenek mluber sing jiku iso apa? Dadi kula sampean nahlilke Pak Abdul Khaliq adang-adang mluberan. Ora ditahlilke sampean sugih. Ayo sing ora ngantuk tak kon nyusul wis to. Niki ngendikanipun Allah Al-Qur'an. Jadi kula pamen dhateng mriki niki tahlilke Pak Abdul Khaliq adang-adang luberane. Mula kula enggak duwe kesimpulan. Nek ana khale wong alim, ana ahli ulama, kok wong ki ora do gelem teko, iki potongane wong sing ora gelem teko nang khale ulama iki ndaftarke kere. Wes, ngandel yo mati, ora ngandel yo mati. Akhirnya ana khale kiai kok ora gelem teko potongan daftar kekere sampean. Ning nek gelem teko, niate adang-adang luberane Allah berkah para ulama sampean insyaallah mati sak mongso-mongso dadi wong sugih. Dadi golongane wong sing padha mahabbah karo paham napa mboten? Mula nek ana khale Mbah Kiai niku ora ketung kaya ngapa disempatke ben oleh luberane Allah. Soale ngaji mulo teko anger kok ngrungokke mbah tayang mbah ora. Paham mboten? Wong-wong semene iki ngaji ora kabeh iso kok iki. Engko bali gak tekan kono iki takoni mau Pak Kyai ngomongke opo werna-werna teko men. Leres ya mboten? Leres ya mboten? Ning sampean kuwi lan kene iki lek ngaji senajan karo ngantuk ya, kuwi tetep diganjar ganjaran ingkang agung. Wong iki kok gelem ngaji ngendikane Kanjeng Nabi iki dosane iki sing njaluke ngapura dosane wong ngaji niku ora mung para malaikat. Malaikat kabeh njaluke dosane ngapura dosane kula sampean. Kewan-kewan sing nang kurbing langit lumain bumi iki kabeh do njaluke ngapura dosane kula sampean. Iwak-iwak sing nang laut iku kabeh njaluke ngapura dosane kula sampean kabeh sing do padha ngaji. Mula wong nek ora tau gelem ngaji, insyaallah dosane saya tambah akeh. Ning senajan tambah akeh nek mendino ge ngaji kelong. Paham mboten? Paham mboten? Dhe saking menika monggo. Mulohal dianake pengajian, selapanan, minggon, niki kabeh-kabeh mau sing dijikuk hikmahe kita namung adang-adang rahmat ridane Gusti Allah. Wong ngaji ora kudu pinter kok, Bu. Ya. Tak critake fadilahe wong ngaji. Kula nate maca kitab sing ngendikake riwayate Imam Hanafi. Imam Abu Hanifah. Jamanipun Imam Abu Hanifah niku wonten santri sing lek ngaji karo Imam Abu Hanifah ki suwene 80 taun. Ora tau pegot 80 taun lek ngaji. Ning panjenengan karo Gusti Allah dikodar bodho.
ngaji 80 tahun ku Fatihah ya ora apal. Jajal. Fatihah ya ora apal, mung oleh ngaji 80 tahun. Panjen diputar bodoh. Ah mandang kiambake niku arek mati loro terus anake diundangi kabeh. Dingendikani nang aku tak omong karo kowe kabeh ya. Nggih, Pak. Bapak iki sing ngene lara wis rada nemen. Mbok menawa lara sing saiki wis ora kena diarep-arep marini. Mula sadurunge aku tak weling karo kowe kabeh. Kowe kabeh tak kongkon kana sowana nanggone guruku Mbah Kiai Abu Hanifah. Kowe tekan kana matura. Nek aku lara lan suwunya pendonga, muga-muga paringana husnul khotimah. Ora muni njaluk maras, ning njaluk husnul khotimah. Lan mengko nek wis matur ngono, kowe tak weling supaya aku dijalukno ageman. Agemane Mbah Kiai apa wae sing diparingke. Oh nggih, mangkat anak. Suwan Ki Abu Hanifah matur, langsung matur rampung terus ngendika, kalian anu Mbah Kiai kula dipun welingi bapak, bapakna kapurih nyuwunaken agemanipun Mbah Kiai menapa kemawon kang badhe dipun paringaken. Mbah Kiai Abu Hanifah dingak dingu, priye ya nang? Nek tak wehi klambi wong aku klambine ya mung siji iki. Ngono tak wehke bapakmu aku ya mblejet. Tak wehi sarung aku sarunge ya mung iki. Engko nek sarunge tak wehke bapakmu aku udah. Wah, tak wehi apa ya nang? Wis ngene wae nang, nggih. Iki lulang wedhus sing cok tak gislemek jagong nek aku mulang ngaji, iki wae tak wehke bapakmu nyoh. Wangsul. Tekan ngomah matur, Pak. Kula sampun matur kan Mbah Kiai, menika akhiripun dipun paringi lulang wedhus ingkang sok ge lenggah Mbah Kiai nek dong mulang ngaji ya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Iki ngene ya nang nggih. Aku tak omong mbok menawa aku iki dikersake karo Gusti Allah mati mengko sadurunge dilebokke nang luangan kubur. Lulang wedhus iki melu dikubur karo aku, dielehno nang isor tak gislemek le turu aku nang luangan kubur. Ngaten, Pak. Ah, kok semangaten bae ora semang kok takon iki urusane aku. Estu mboten dangu, bapak ini pejah. Sareng pejah pun dipokoro bar salati bang nang kuburan, lulang wedhus niku. Gletakne nang kuburan terus mbah. Wong santri niki mau sare bar srampung duruki bali lak ditekani malaikat mungkar nakir wong pancen wong bodho ditakoni iki jawabane mung werna siji marabbuka sapa pangeranmu kang jawabipun kula menika santrine Mbah Kiai Abu Hanifah niku le jawab ngoten waman nabiyuka sapa nabimu kula niki santrine Mbah Abu Hanifah. Wama diruka apa agamamu kula meni santrine Abu Hanifah jam ngono kuwi terus akhire malaikat lak bingung iki priye ditakoni kok mengono tok matur karo Gusti Allah Gusti kados pundi abdi panjenengan kula takoni jawabipun kok namung kula santrine Abu Hanifah menika kados pundi Gusti mula Gusti Allah terus ngendika malaikat dalem kahe kawulaku ka ora semangkok dikapak-kapake ora semangkok takoni kae kekasihku pancen tak kodar bodoh le ngaji ora leren 80 taun ning pancen tak kodar bodoh saiki ora semangkok takoni ora semangkok macem-macem kono diterke nang swarga iki tanpa apa-apa mergo barokahe le ngaji ora tahu leren niki akhirnya dadi wong ahli swarga Kang. Mula kula panjenengan sedaya urip nang alam donya niki aja nganti padha ninggalake ngaji. Langkung-langkung kados tiang-tiang sepuh ngeten niku. Wong ngaji ki ana werna loro kok ya Kang. Ana ngaji cara syar'i, ana ngaji cara simai. Ngaji ki ana kasbi, ana simai. Nek ngaji kasbi kuwi kaya ngajine santri pondok.
ngadep kiai nggawa kitab ngesai niku namine ngaji kasbi. Ana ngaji simai niku ngajine sampean kabeh kuwi. Lah pripun ateko udu kuping kok. Mula nek cara Mbah Kiai Asari ndemesan nate nyingir nyingirke nang pengajian niku mungal ngeten. Kula jan ijeh kelingan wong tindak panggenan kula dina Selasa terus karo bapak diaturi mbak anu Pak monggo kula aturi anu nyuwun berkah ngaosan wonten masjid. Oh iya Mbah Kiai ngeling. Paling penak ngajine wong tuwa ora pokok apa-apa angger padha gelem tek sangune bokong karo angger tekan kursi jagong grok merem kae ya wah kono kuwi banjarane wis tetep gedhe tak kandhani. Paham napa mboten? Dadi wong nek ora gelem ngaji kuping niki cara ngandikanipun Imam Ad-Dimishki nenggon kitab Khilyatul Aulia kuping niki nek nganti 40 dino kok ora geng ngrungokke pengajian niki mangke sing kena dampak ati. Atine iki bakal dadi ati sing atos. Dadi nek kupinge 40 dino ora geng ngrungokke pengajian niki engko sing bakal atos atine. Mongko ati kuwi yu nek wis gelem atos ngungkuli watu. Pitados mboten. Kuwi sing ngendika Gusti Allah. Ati menungso nek wis gelem atos ngungkuli napa? Ayate muni priye, Kang? Awale ngendika watu apa atos-atos e wat, apa atos-atos e ati. Apa atos e watu ya atos atine wong nek gelem atos. Wa inna minal hijarati watu wis najan atos isih ana watu sing kena genjebol banyu tok niku lak metune sing ngono watu sing atos ya nggih napa ten summa qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asadu qaswah niku ayat. Jadi artinya sebelum atas mengkuli waktu. Ini ngendikannya Allah wa inna minal hijarati setengah seatus-atusnya waktu ono waktu sehingga jebol banyu itu ono meneh wa inna minha lama yatasakkoku min hulma wa inna minha lama yahbitu min khosyatillah as waktu ke atas ning seatus-atusnya waktu isih ono waktu sing gelem gemlundung saka papan sing dhuwur nang papan sing cendhek mergo wedi karo Gusti. Sampeyan kepengin weruh watu sing wedi karo Gusti Allah. Kepengin weruh napa mboten? Tak udohi wong aku ngerti. Nanggon kulon jembatan gempol mundilan kok lho. Kira ana jembatan loro ya. Lah nang tengah-tengahe jembatan loro sing nang cek kulon iku ana watu gedene padha karo kebun dekem. Kae lek nang kono kae mulai tahun 2010 yo kambian asale watu saka Gunung Merapi kono. Dadi nggokok nang kono kae mergo wedi karo Gusti Allah diperintah kon gunung nggokok nang kono. Ana orang ngandel takoni kono. Niki iku watu atos kaya ngono wedine karo Gusti Allah ngantekan semono. Menungso nek wis atos atine naudzubillah summa naudzubillah. Wong wedok iki nek atos atine karo sing lanang mesti wani. Dialake ngkuli kirik mana. Kuwi temenan kok. Wong wedok nek atos atine karo sing lanang nek nesu nek lanangan. Masyaallah. Mulane monggo awake dhewe iki kupinge aja pedot-pedot geng ngrungokke ngaji. Paling telat ke 8 dino oleh ngaji kuwi ya Ibu. Ya Bu, ojo nganti kliwat 40 dino. Syukur pendak seminggu sepisan geng ngrungokake ngaji. Telat-telate 8 dino sepisan niku. Insyaallah anggar kuping iki paling telat 8 dino geng ngrungokke pengajian ati kula sampeyan karo Allah ora arep didadekake ati sing atos. Allahumma amin. Dasak niki-niki nuwun sewu.
sing jenenge pengajian niku nek ora ngati-ati ya dadi kulak-wale kok nggih. Saiki saking okeh kiai. Nggih napa nggih? Ana kiai nek kados Mas Toha Mangsur niki nganjurke monggo para sedherek somo dados tiyang NU. Wong pancen NU niku organisasi tinggalane para ulama. Leres napa mboten? Iki sebagian kiai. Ning ana sing bagian kiai ora semang NU NU nan. Sebab Kanjeng Nabi ki ora NU. Meni ngono ki. Kita pikir kiai ki rada kocluk apa napa ya. Niku tanggane kula lho Kang, derene apa? Karo NU semite setengah mati. Anak kula ngerti riwayatnya padahal biyen dheweke niku wakil ketua NU MBC Tegal Rejo wakile kula. Ane mbah ana perkara apa kok saiki dadi sengit karo NU? Ya semoga-moga dawa umure yang. Lah ngoten nggih. Niki Mbah Kiai Alwi niki termasuk suriah NU ingkang paling sepuh zaman semanten ing Kabupaten Magelang. Kula niki didhawuhi nderekke Mbah Alwi niku awit mangsul ing pondok taun 2009 kula taun 2017 menika ditimbali Mbah Kiai Raden Alwi kadhawuhan nderekaken ngaji selapanan dhuwur-dhuwur kae niku mangke nek Mbah Alwi ini diaturi ngaji teng dhuwur ndangu karo sapa le ngaji nang nggih namung simbah kae kiyaine Sangkal Putung dikon. Nek kali kula niku marabi Sangkal Putung. Ampuh apa niku mboten ngertos kula niku. Niki Mbah Alwi wekdal semanten taun 2017. Sak sampunipun badhe pemilu 71 lan iki kula timbali Mbah Alwi dipun ngendikan. Solihun dalem. Kowe nek kampanye NU nang Kabupaten Magelang iki hukume fardhu ain. Niki Mbah Kiai Alwi. Ning nek nang liyane Magelang kowe ni fardhu kifayah mung ngoten niku. Dados kula niki nalika taun 2017 tunggal lah dereke Mbah Alwi niku mawon kampanye NU. Ning ya kala-kala metu sakwise akhir masa kampanye kula niku ditarik teng Purwokerto, teng Demak, teng Semarang. Nang Magelang mboten kula tinggal kula nderek Mbah Alwi. Kula niku nate setunggal wekdal taun 2017 setunggal niku arep dalu-dalu badhe kampanye tertutup nang Borobudur nang napa nika songo-songo panjenengane Tok Songo ajeng kampanye tertutup nang Tok Songo. Kula dipun dawuhi Mbah Alwi Solihun dalam kowe melu aku ya kampanye nang Tok Songo. Nggih derek Mbah. Estu numpak mobil hartope gadane Pak Sodikin Kodri. Supire matripai. Mobil niku setunggal temen tumpake yang tiga matripai supire Mbah Alwi ingkang wonten ngajeng kula keneke nang mburi. Bablas. Tekan Tok Songo dumugi lokasi dilalae kampanye tertutup niku dibubarke ijine ora oleh. Ana polisi teko bubarke ora oleh. Nah, terus Mbah Alwi ngendika njo wong pancen ora oleh hun Bali nggih nderek Mbah. Baline sekotong songo arek tekan Borobudur niku nang dalan-dalan niku diadangi glugu bunder niku dawane 4 meter dialangke dalan. Niku telonggon. Barengan niku matripai le nyopir mandek. Ana apa? Mboten saged, Mbah. Ana apa to? Ha menika wonten glugunipun Malang, mboten saged minggah niki mobile. Terus Mbah Raden noleh kula. Hun, dalem. Kowe medhun, terus pundi, Mbah? Glugune dinggirke. Wah, ya ora kuat wong. Dawane 4 meter wong kula kon nggirke. Mboten kiyar, Mbah. Kuat pisan medhun. Kuat tak tamatke sro kene. Kuat. Kula wis mantep wong dawuh Mbah Raden. Kula medhun. Bismillah aku nderek dawuh Simbah. Tak junjung glugu 4 meter dawane bunder niku kuat tak nggirke lho. Kula sajeke urip kuat dukung gugu ya kene. Niku mergo didhawuhi Mbah Raden. Wong tekan seprene jegelingan niku taun 71 Kang.
niku ati telunggon ngoten Gusti. Masyaallah dadi kula mulane nderek Mbah Luwit kok mantep aku njen wis bola-bali mbuktekke kok. Ah wekdal Mbah Kiai Gerah ingkang terakhir nek gerahipun ra didangu. Kula sowan. Ah terus kula matur. Mbah dalem sowan badhe nyuwun wasiat, Mbah. Oh iya, ya. Ya, tak wasiati ya pun nggih. Ing nomor siji kowe setiap lebar sholat fardhu limang waktu aja nganti ninggalke wiridan. Niki dawuhipun. Lan wiridan sing nanggon lebar sholat kuwi kudu ngemot siji ayat Quran, loro ngemot istighfar, telu ngemot tasbih, papat ngemot dikir. Niki dawuhe Mbah Kiai. Nggih insyaallah Mbah. Kula tindakaken napa daipun simbah. Ping pindhone kon nggih. Sok nek aku wis mati, kowe tetep melu aku muang ngoten niku. Aku lak bingung. Mbah, alwi mati kok kon melu piye? Asalipun kula wangsul niku estu. Simbah sedo kula nggih nderek sowan iki. Lah dangu-dangu kula niki pun pirang tahun Mbah Alwi sedo niki setunggal wekdal niku kula niku turu ngimpi. Ayo jare kula ya ngimpine kula ya ngimpi ra genah ya Kang ya. Ngimpi kaya-kaya Mbah Alwi niku kagungan kersa. Terus ngaturi siang kata-kata. Lah kula niku le teko rada keri sing teng ajengan kula niku Mbah Kiai Raden Muhaimin. Niku Mbah Alwi niku lek metuke tamu tengen ngriku niku karo nggodho kiblek ana rotine. Angger tamu sing teko diparingi roti, angger tamu kabeh. Ah terus giliran ngalpe kula Mbah Kiai Raden Muhaimin niki ya diparingi roti. Pandang giliran kula. Niku kok simbah niku ngendika, iki bagiane kowe kon. Rotine iki rupane persis kembang duren. Iki bagiane kowe nek liyane kowe ora ana sing tedas. Iki opo? Sarang kula mlebet, rotine tak cokot watose pol. Saking atose mandeg begitu pecah niku kula nglilir. Oh, dadi aku lek diparabi sangkal putung iki ngono, bagian sing atos-atos iki. Niku kula saged manggihaken niku. Masyaallah. Terus kula niku tekan sepriki nek kon ucul karo angen-angen kula saka bali mboten saged, Kang. Wong biyen zaman almarhum Pak Nawir niku ngantos meri kok. Pak Nawir niku nang kula sowan banaten. Ha kono anake bapake mung sampean Pak Selir. Niku Pak Nawir niku insyaallah. Dados kula sangat-sangat aku arek ora gelem mergi karo Mbah Alwi, padahal kula gelem niki kula niku pun gak ada sanggupan teng Borobudur. Akhirnya sing Borobudur tak emburke. Mun kuwi engko baluhur wae ya Kang aku esuk tak nang ngendran dalan dhisik. Mergo kula wedi karo Mbah Alwi. Mula saking menika monggo, muga-muga pengetan haul ingkang ngatem menika saged kita lestariaken. Kula sampean kabeh sing do rawuh, muga-muga karo Gusti Allah digolongake golongane wong sing mahabbah karo para alim ulama. Sok nang kono ya kumpul karo ulama. Allahumma kula piyambak nggih nunut sampean kabeh Pak Bu. So nang kono aku nang gurine sampean ngintil sampean ya. Nggih. Sampean teng ngarepe kula ya. Purun napa mboten? Kula ngintil sampean sok nang kono. Mboten sampean ngintil kula. Kula sing ngintil sampean. Napa nggih Pak Kyai, saiki aku tak takon Kang. Nek wong ngireke kebo, wong ngireke bebek kuwi nang ngarep apa nang mburi? Dene mudeng. Dadi sok nang kono niku kula ngindhil sampean ya Bu ya. Allahumma. Nah, mengenakan anggen kula saged matur hormat khalipun Al-Maghfur lagi Abdul Khaliq. Muga-muga beliau dipun paringana padang jembar kubur.
putra wayah ingkang pun tilar, muga-muga saged nglajengaken perjuanganipun. Kula panjenengan sing dadi mapa santrine, muga-muga diparingi istiqomah le padha nderek maring alim ulama nganti tekan besok ana ing akhirat. Mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adzab